Durna nggawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundha Manik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan, wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe mung ngokol tok ngethuke Cundha Manik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi, wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Aja kaya ngono, aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki, terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Sing panah bedane Ndasmana murup sak obor. Bedane apa, Kang? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cundha Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora kabar. Semar mangsa didak-idak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabake Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabak. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang. Wah, sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para Sata Kurawa. Ndara Kartamarma, ya dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa. Bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno wenehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sanggatakani pawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Bantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun. Kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah ning kene mangani kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh kula. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang.
arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho, Anoman sing kondang kawenang-wenang. Mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sak karepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Ngen kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh ki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Puranyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini marganing matimu Anoman.
Petruk barang melu perang nglabuhi desa Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Pangcobi. Mati. Mati. Hot. Galeng balang tangan cekot sikil becik kal pelang ora sah kokean gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya yak-yak ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya wedian piye reng mumet dase terus Andeno kok maju. Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petruk. Ganti anane ya. Modal. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu njoto si kula aedan. Iki kanca mundur, delik rasa melu apa delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon kula samboyong Semal Badralaya mbangane Kulawa lemuk. Ulame Anoman sing maju enten ing pabalatan ning Petruk, Galeng, Bagong kabeh maju. Wuh, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun elek-elek lho, Man. Wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan apa jenenge sampeyan ulang gugu monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng, Petruk, Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya
Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong Karang Kadempel klebu kowe. Lebu Garing, klebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Drusana kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho ra penak to? Rasa dadakku kowe omongan, tiwasku kowe omongan. Lho, apa antil pisan gletak sampeyan isin. Ya ora? Oh, iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho, penak to? Anoman mangajar mati, mboyong bapak. Pun nggih, Pun. Ini jame mepet, ya wis. Ayo. Modar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk urip ya men doyak utang gawe iso. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iso. Didi kempot barang ditokke ya guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye? Nyo. Ambiar. Gondodo. Nyo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah empun, cengel empun, dada empun, wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku mung tokon ngantem kok. Weh, sampean ora isin po diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo. Adiake Mburi padha-padha ampuhe dodo ya dodo wah ya kemedunen waduh Petro waduh edan dodo, gesur ngapunten, baleni. Dodo ya terus mak trusuk. Ora apa-apa, rame. Nyo, pecah. Mburi. Iya. Dodo. Riki. Mburi. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Sirah. Iya iki wis dikeke. Sip. Kok entuk palu semono gedene, Gong? Palu nggo nutuki aspal tak sile. Men modar. Matek ora. Ambo ya ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man, mumet banget man. Mumet piye Petrus setan. Ditukke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Lah dalah. Man vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kuwalik pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang.
kertane baru iblis lanat. Metro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Cundamanik ketiban pusaka? Saka 5 ora padha gladran dadi kondo cetutang Begawan Durna Paran. Kowe arep ndi? Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Tak adepane. Kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk sego rasat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamanik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundamanik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe. Ayo ora wong kowe kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek arep maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Aku ngomong ngetutke, padul bapak, ora maju, mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa baline ne bapak kok. Ora dupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun Bapak tiwasan Pak niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna Bapak diboyong teng Ngastina sebabe Durna mbeta pusaka saka 5 wujude panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundamanik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih adre, Pak. Wedi. Adre. Wedi karo Cundamanik. Apa Gong? Cundamanik. Cundamanik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa, Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cundamanik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo cunda. Oh. Cundamanda. Cundamanda iki rak meng kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethuke Bagong. Ora kepethuk, Pak. Dhek perapatan ngetan aku perapatan ngidul.
Wis rasaku karo omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro, Bagong aja mlayu mati kowe. Durna panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan haneng prang Bratayuda ayo aja padha ndelik ning mrene Semar kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sing nantang karo Begawan Durna ngaku barang aku ngligo Kyai Cundamane padha nang burine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme amba banget kae. Kono omong ngene, sampluki kiwa nengen kowe. Lho kok dunekke kowe. Tak incim mbok anggere Cundamane ora digawa, pelinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono arep mbok. Sabar penemban, sabar. Semar rumangsa didak-idak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabake Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabak. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Lestina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis, kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mang boyong teng negara Astina. Lole kentos walu gembol monyor-monyor duneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Truwaca dawuh pandhiripun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya diri ngestaken dawuh. Kilura Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya Man, aku ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawa sami-sami Kilura. Kilura Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang. Wong ora ngerti basa iso senengane omongane. Terus mbok ora plak-plek terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis wis. Ya wis ben ora. Wis ndang bali kono. Nggih, ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik nggih ngestaken dawuh. Iya.
Irikata tian Gatotkaca kinon mapak Karkasuta Tegapira Kresna parta maneher saktinira apa aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar Den kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta ning watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono Siwa Semar nggih nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nalagaring Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mangaturake kan pepunden sampeyan aku njaluk pamit Siwa Semar ngatos-atos Petruk nun melu andaramu Gatotkaca nggih Bagong nun melu andaramu Gatotkaca siap garing nendi Reng apa dijak ndara Gatotkaca ngapa golek gemak goreng oh tenane ora ya iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak nderekke ning Ngamarta ayo siap monggo Gus kula derekaken monggo kundur teng negari Ngamarta iya Nalagaring Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit ngatos-atos nggih Den kula antu-antu rawuhipun pepunden Pandhawa Datan kawusa mapan wonten ing Karang Kadempel nara ganteng capa nalika semanten ingkang wis budal nilar negaring Pancawati nenggih Sang Rama Wijaya kadhiraken ing krayi Sang Lesmana datan saranta enggalih angrantu sawanipun Sang Anoman bila tumuli sumusul dhateng Sang Mayangkara tindaking Sang Nata ing Pancawati katrenjo lambahing Sang Anoman dadosaken kejot enggalih nata ing Pancawati Prabu Rama Wijaya wau